Sing lenggah ning arep dhewe oleh 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina kitab Fathul Ilah bima yajibu 'alal 'abdi li maulahu. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus selimu alif fadzal kitab nafa'an Allahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kan ngendi ya? Makna apa? Makna iman? Iman bil apa? Bil qadri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maknal imanu utawi maknane iman bil qadari kelawan pesthen, kelawan takdir. Iku al imanu ngimani bi annama kelawan sak temene utawi barang qadara kang wis negdirke hu ing ma sapa Allahu Gusti Allah iku labuda tan kena ora min wukungihi saking tumibane ma. Wa malan barang lam yuqaddir kang ora negdirke sapa Gusti Allahu ing ma iku muhalun muhal apa wukunguhu tumibane ma. Maknane iman marang takdire Gusti Allah niku jenengan kudu ngimani apa wae sing Allah wis negdirke niku gelem ora gelem mesti kedaden. Apa wae sing Allah ora negdirke ora mungkin kedaden. Keterangan lafaz. Ning le mrakteke ngimani, le mrakteke jenengan ngimani niki mengke le ngukumi nek wis kedaden, nek rong kedaden ora iso. Wong rong kedaden kok iso mong mbok menawa takdire Allah rong kedaden iki rong mbok menawa. Tur aja seneng gunakake mbok menawa. Kuwi ora ana kejelasan mbok menawa. Mbok menawa iki rak bojone Pak menawa kuwi. Sakniki nang nggon tingkah sing paling penak le ngrasake mawon. Panjenengan kok bengi niki iso tindak ngaji. Nyatane ya wis hasil lenggah ten kene, nyatane ya wis hasil ngrungokke ngaji. Niki lagi iso ngukumi takdir. Nek wis ditakdirke karo Gusti Allah iki dilalae ya
mbuh ana ta apa nyatane hasil iso ngaji. Lah niki takdir wong sing selo ra mangkat yo akeh. Akeh to? Yes. Mah ming gogok ra ngopo-ngopo. Arep turu yo ora iso. Ngrasake garese ting klenyer kuwi. Arep turu ya ora iso ning arep ngopo-ngopo memeng. Kuwi ya takdir. Mula jenengan bersyukur ditakdirke iso nyelengi ngamal apik wujude ngaji iki bersyukur. Wah niki catet ro malaikat raqib. Alhamdulillah poin. Kena nggo tambahan bandul timbangan. Mbok sing kidul kae salong ngriki lho ngarep kilat iki lho selo. Niki Bu. Niki iki selo lah kok trimo nang Blumbang. Oh ngriki nggen kilat iki wis selor iki Bu, selor iki Bu, kilat iki Bu. Niki mlebu iki. Kare iki selo. Oh ngene wis selo kok. Iki. Lho iki wis selokok ning kono. Gumulku ndak dina ning Blumbang kok ora jelek-jelek. Mbok ganti. Termasuk takdir melih Pak. Jenengan iso ngrasake disukani pasugatan pacitan. Niku ya ora ming sak werna. Ning kok antarane sing siji karo sijine dahare beda. Sing siji arem-arem kok sing siji gedhat. Niku ora iso dipaksa di program ngono ora iso niku takdir. Gerake awak buka plastik milih gedang apa milih arem-arem niku takdir lho niku. Ditakdirke dilalahi rezekine bengi iki sing wis hasil sing wis kecetok gedang. Nyatane wis mlebu ning weteng takdir niku. Nek sing isine plastik iki kuwi rung dadi takdir kuwi. Mbuh mengko ndek sapa. Tenan, nek sing isine plastik tetep urung dadi takdir. Arep kok mulih kae tetep ora dadi takdir. Sebab engko nang omah sing mangan sapa yo ora cetha. Ya urung karuan. Ten mriki rencana ben warta nggo ngombe wedang nang omah. Kuwi mung rencana. Ning kok prakteke tekan omah takdire Gusti Allah sok gesek. Ternyata putune teko saka dolan. Ha dintekke putune. Gek putune agi semega. Lah nek SMP SMA ya semega. Apa-apa dimbat. Iki takdir iki ngeten niku lho nek jenengan paham. Aja maca takdir saurunge kedaden, tapi netepno sing wis kedaden, mbuh nyenengke mbuh ra nyenengke niku wis dadi takdire Gusti Allah. Sing wis kedaden wis dadi takdire Gusti Allah. Agi lali we kadang kala ditakdirke sih. Ming lali ya. Kula niku dek ben ning dhuwur ngekom sandangan reget. Nah, terus rinso kan tak wadah ember wong nek tuku sing 5 kilonan kae. Tak wadah ember men nyiduk penak. Biasane rampung ngekom rinso tak singkirke. Biasane tak singkirke. Ha kuwi lali ora tak singkirke udan. Dadi rinsone sak ember kekum banyu. Oh alah biasane tak singkirke ra tau udan.
Bahasan rata singkirke malah ujian ngono ki wis dina takdir sing ngono ki ya. Arep piye nek kok ngene iki jan. Tobat nek dirasake ketemu takdir sing ora patek nyocoki kahanan ki ya grundel. Sak grundel. Ning nek maine takdir kuat ra le nyalahke penak. Le gawe tentrem, le gawe semelah atine niku penak. Wong terus ya piye meneh ya wis dadi takdire Gusti Allah. Ngono kok nggih. Dadi kepenak banget iki mengke. Wa bi anallaha lan kelawan sak temene utawi Gusti Allah iku qadara nekdirke sapa Gusti Allah al khaira ing apik wa syarra lan ing elek qabla khalqil khalqi ing dalem sadurunge nitahake makhluk. Iki. Kamangka Allah niku nekdirke apik elek ket biyen sadurunge nitahke makhluk. Dadi sadurunge anane wong makhluk iki misalkan wong sadurunge anane wong, sadurunge anane kewan, sadurunge anane jin, pokoke makhluk. Makhluk iki sing dititahke Allah niku sadurunge nitahke niku Allah ki wis nitahke apik karo elek. Iki engko sing bakal diselehke ning donya. Mula donya ki ana apik, ana elek. Wis ditakdirke digawe ten niku. Nek cara rentetane salah siji maksude niku arep nggo nguji wong. Dinggo ngekeki ujian, wong diparingi akal, diadepi apik elek jajal akale mlaku apa ora. Iso milih sing apik, nyingkiri sing elek, apa milih sing elek, ngemohi sing apik ngaten nika. Lah sing paling top niku Allah niku selalu menyeru salah satu. Niki Bu jenengan iki Bu. Bu. Rika Bu. Rika. Kancane Rika kaya ora kono. Ora ambil judul. Tur ora ambil judul arep omong karo sapa sampean? Biasane kuwi. Ora dadi sing jelas. Jal niki cepati Pak Ibu-ibu. Allah niku nitahke apik karo elek sadurunge nitahke makhluk. Iki sadurunge nitahke makhluk Allah niku nitahke apik karo elek. Makane ning donya ki ana apik ana elek. Nek jenengan ki selalu fanatik, selalu sengit karo sing elek. Niki secara sudut pandang tasawuf berarti jenengan ki nyengiti tumitahe Gusti Allah. Rada bahaya lho, sengit kok karo sing diciptake Allah. Allah wae gawe kok jenengan sengit. Mula sing do sengit karo elek-elek ki ora krasa niku padha karo nyengiti tumitahe Gusti Allah. Lah wong karo elek kok ora oleh disengiti, pancen elek ki aja disengiti. Tapi digolekke keuntungan, digolekke ganjaran. Lek golekke ganjaran piye? Diceraki, elek niku diceraki terus dirubah dadi apik. Nek jenengan sengit mesti ngedoh. Nalika ngedoh ora iso ngrubah wong jenengan sengit. Kudu diceraki kok nggih. Mula nang Quran sing jenenge amar ma'ruf nahi mungkar kuwi wajib. Ngejak ning kaapian, jajal tafsire kok ngejak ning kaapian karo ngelekke ning kemungkaran, ngelekke ning keelekan. Iku karena memang ana apik, ana elek. Lah karo Allah Taala menungso niku diwajibke kon ngibadah wujude
selalu menyeru, selalu ngejak ning keapian, ngelekke ning kemungkaran utawa keelekan. Wajib niku kamu. Raketan mungkin prakteknya sesuai karo kemampuane dhewe-dhewe niku wajib. Lah ten mriki niki do ora iso maknai. Sithik-sithik nek weruh wong liya elek malah sengit. Nalika sengit ngedoh. Nalika ngedoh mah gawe dosa. Lek gawe dosa pripun ngelek-elek nyacat, nyacat. Kudune ra ya ora ngono diceraki dirangkul kok malah didoi. Nek wis adoh ngelek-elek, nek wis adoh nyacat-nyacat niki rugi. Rugi dobel jenengan protes karo oleh Allah nyiptake elek. Ping pindhone jenengan nyikapi malah ngelek-elek. Iki. Nggih, wong nek ketemu ya arang-arang kowe ngayal mbok yo ben. Wong nek ngayal yo pas ketemu tok, nek wis ra ketemu wis duja wong ora ketemu rawor. Dadi ketemu dijak, ketemu diomongi, ngayal yo wis tampuk. Bar kuwi terus engko ora ketemu wis. Neng kan oka-okae wong sakniki do kurang tumuwa pripun? Srawung neng warga niku selalu nuntut agar semuanya baik. Makanya nek ketemu elek terus do sengit kae. Lah efek saka sengit niku terus ngelek-elek gitu lho. Terus nuntut sempurna. Salah satu ciri wong ki nuntut kesempurnaan saka wong liya niku nek srawung nek kanca mesti milih-milih. Mesti milih-milih. Niki Mbak, sik niki Mbak. Ra ngrungokke. Wong sing selo kene kok milih kono seneng. Niki sing selo niki lho. Sing paling ora mutu niku niki. Dia niku luwih parah eleke. Eleke luwih parah. Terus ngelek-elek sing cara kasarane urip niku duwe imbangan apik. Duwe imbangan apik. Mula bahasane wah aku nek karo kae ora jodoh. Lah ngopo ora jodoh? Lah wong salat ngaji ning ya panggah isih ngono wae. Mending kok aku, nek kaya aku kan wajar wong ora salat. Ngono lho sing paling sengit tak ngono. Iki piye je kok dadi malah kok mending sing go mending ya. Ra yo isin to omong kok mending ora ono nek ngono ki mending. Kudune malu sekali. Kono ki sing mending ki kono udu kowe cemah kowe sing mending. Kono mending elek kae isih gelem salat, kono mending elek iso gelem ngaji, kono mending elek ora bedak-bedake nggon srawung. Lah kowe iki wis ora ngaji. Wis ora salat gampangane gek nek srawung merasa lebih benar, mula bedak-bedake aku tak srawung iki wong aku golongan elek. Lah iki lak yang parah to. Wong parah ngerasa bener niku wis wah yakin. Kok mending. Oh terus nak awor ayan. Wah wes. Aku ngono wong elek, mah ngono kuwi. Angel banget lho wong ngeten niku. Mbok dikeluwi kae tetep negar-negar kaya ngono. Keluwono malah negar-negar ora karep. Ya Allah. Lah apa ya kabeh wong iki kon nyocoki karo karepmu rak ya ora iso. Ora mesti cocok. Kayak jenengan nek omong karepku ki apa gah. Aku omong kok karepku ki.
Kula iki nang omah kuwi kerep kerep rada emosi gara-gara nuruti karepku ki. Ning gandeng kulino saiki aku ora nganggo karepku ki aku segan. Misalkan kaya Ziza anak kula nika. Ket wingi-wingi wis kula omongi misalkan nggunakake gunting. Karepku ki. Mbok yo nek bar nggunakake iki balekke nang nggone mau. Iki nek ngono ki kaya salah kula nek nganggo adabe ra yo ora gelem to njaluk ngono kuwi. Nek nggunakake gunting iki engko balekno nang nggone mau kuwi karepku ki. Ning nyatane sering kali nggunakake gunting ki ora bali. Dadi kene anggere arep nggunakake golek isih. Wingi omah ngomong ngono aku karepku ki ning kok ora wah-wah saiki aku ora karep isen. Wis rakat nggunakake ya kono balekke ya kono. Kenapa? Ya karena memang saya husnudzon ro Allah mbok menawa aku ki ngibadah, ngibadahe nek nggunakake gunting kon goleki sikik. Ora jujuk nggone. Wes, aku saiki santai nggunakake gunting kok ora ana ning gone ora kaget nek saiki kok ya tak golekane bismillah. Nendi ya salong sok ora ketemu. Mbuh wis nanti sprene ya ora ketemu ya wis nek ora ketemu anggap wae ilang. Sesuk tak tuku selosin kek dicandel-candelke. Karepku ki ning ternyata gara-gara nuruti karepku ki kerep lara ati. Karena kedadeane ora sesuai karo karep. Kula ki mbok ping seteng guweng le omong karo anak kula ki nek turu ki handphone aja ngongkong aja urip. TV aja urip. Dipateni gek kowe turu dadi kowe turu, TV-ne ya turu, handphone ya turu. Men kabeh leren lah kowe ndugal kowe turu ning TV-ne ora oleh leren. Kowe turu handphone ora oleh leren kok. Muni terus. Ngono kuwi ya pas tak omong langsung pateni set ning sesuk ora bisa. Karepku ki. Seprene ora owah. Tetep angger muni rampungan acara, rampungan remi, rampungan toto-toto resik-resik tengah loro kae tak ungak kamare setengah loro bengi mesti tak ungak TV muro, handphone muro. Sing paling resiko niki posisi jices, handphone muro karo setengah ditindile turu ra ya. Ngono kuwi pendak bengi. Aku wis ra omong saiki. Wis ora nganggo karepku ki wis ora. Seleh. Pokoke ning ibadah tengah loro bengi tak cek. Ing ibadah TV urip tak pateni, handphone dicas tak jabut case. Nek isih urip kae nek ora diprivasi, nek ora dikunci ya tak pateni, nek dikunci aku ora iso mateni ya sak karepmu sing penting ora posisi dicas. Bar kuwi wis tinggal turu. Yes. Bismillah, maksudnya bismillah niku le mateni TV, le gatekke anak, le njabut ces lak yo dadi ibadah, dadi celengan. Sapa ngerti iki malah sesuk dadi bandul timbangan sing abot. Wong le nglakoni karo mecucu kae. Lah yo nek ndak dina wis le juwehi ra kurang-kurang. Angel tenan aja saiki. Tenan sing paling nek oleh ya karang menungso ki ming menungso lumrah kok ya piye-piyene menungso lumrah. Sing angel ning ngendhaleni emosi ki ya niku kaya gunting kaya liyane. Wis bola-bali omong nek bareng nganggo iki balik ning gone. Wis ora tau bali mesti ketelisut wae. Kadang sok saya ya lho ngeten iki. Ning jebul pancen iki lho, apik elek iki wis ditakdir
ngeleke. Dadi niku kudu ana, ya ana apik ya ana elek. Ora iso arep muni ra. Iki dadi tangga ati iki nek ngene iki ngaji tenan nek iki. Ya sudah rasah mangkel karo elek, rasah kecewa karo elek. Ditampa terus digarap men dadi apik. Lho, kaya anak kula tipi urip dalam keadaan tidur niku kan bisa dikatakan elek. Wis, wong turu kok tipine urip niku elek. Lah ben kula oleh ganjaran sekali elek niku rak kula kudu nglakoni loro. Nomor 1 ngomongi anak, ya, nek turu tipine patenono niku kula dadi oleh ganjaran teko ketemu elek. Ya ta niku. Ping pindhone kula oleh ganjaran meneh tipine tak pateni. Dadi oleh loro ketemu elek, nek disikapi dengan sikap bener, kula dadi oleh loro, oleh ganjaran loro ngandani karo mateni tipine. Iki lho, simpel sekali lho jane urip iki. Sithik mbaka sithik ora do nuntut sempurna tur sing dituntut ki kita rasah nuntut wong lho. Rasah dadak ngomongi wong kita dhewe wae. Kayak kadang kalau bapak-bapak iki ya sok dadak nuntut wong. Dumeh lho sok. Wis pirang tahun dilemu ngaji iki. Ya nek 2 tahun wis iso. Agene wis rada suwe. Mbok ya ora ming dhewe, tuwa iki kaya aku. Bojone wis dijak kek ngaji kabeh. Lah iki ya kleru meneh. Lha muni kaya aku. Ya ora iso wong bojomu karo bojoku beda. Kahanane omah ya beda kok kon kaya kowe. Lah engko nek wis ngono kuwi gandeng ra kaya aku terus aku ra tek jodoh ngono. Wah, domongi angel takon kaya aku ngejak bojone ora gagas ra gubris luweh. Itu karena jenengan terlampau gatekke wong liya ki piye ta piye ki mbok ben kok ya. Kono arep ngaji ijen, kono arep ngaji karo bojone, kono ngejak ora ngejak wis nengke wae. Sing penting awake dhewe. Ning rak kerep ngono kuwi. Saking kebangetene lek kokean gatekke wong iki perkara sing ra penting kuwi jenengan gatekke kok. Ora dong kuwi gatekke. Deloken galo, kae ketoke sak omah lanang wedok kae. Ning kae iki ra tau tentrem wong nek glidhike mangkat dhewe-dhewe kok. Ngono kuwi iki delok nek esuk mangkate dhewe-dhewe. Ora dong kae ketoke ya kan. Kok angger sik lanang mruput sing wedok trima rada awan. Kok nek sing wedok rada mruput sing lanang trima rada awan. Nek bareng ra mungkin kamangka padha glidhike. Le omong ngono kuwi. Kamangka sing diomongke ora bakal bareng. Wong le metu saka kampung kene iki ya ning kene iki ning kok anggere wis tekan prapatan lor kae iki sing siji ngetan sing siji ngulon. Nek bareng ya kentekan wektu. Wong sing siji le kerja ning Jambitan. Sing siji le kerja ning Kasongan sing ana awor kon bareng. Nek Kasongan karo Jambitan kon bareng kon boncengan. Ning kadang wong iki le biji ngawur. Iki gambarane lho, ning gambaran kokean maca wong ning akhire ming kleru. Sing paling sip niki ya niki, ana apik ana elek iki diimani, terus nek ketemu elek golekno ganjaran. Wa anna jamingal kainati lan sak temene sak kabehane barang-barang sing ana, barang-barang sing kedaden iku biqadaihi kelawan netepi pestene Allah
wa qadarihi lan netepi takdire Allah wa iradatihi lan netepi kersane kehendake Gusti Allah lan barang-barang sing ana sing kedaden sing berlaku niki wis dikondhok wis dipesthi karo Allah karo wis ditakdirke karo Gusti Allah karo wis diskenario di drama marang Gusti Allah wis ngaten niku wis mlaku ora iso arep dindani ora iso nek cara hukum bodhon ya sengenge jedul saka wetan bulan jedul saka kulon kuwi wis ditakdirke barang sing wis mlaku karo wis dikehendaki Gusti Allah kudu ngono kuwi iki nek sing barang pasti terus jenengan nandur sing do di sawah iki nandur kacang apa nandur jagung ngeten niku mengke nalika wis do tukul-tukul niku jenengan cek teng tromplong ana sing ra urip iki ora jedul iki kok ora jedul dadi teng tromplong niku ya wis dikersake Gusti Allah kacang kok jagung sing jenengan pendhem niku ana sing urip ana sing mati ngeten niku takdire Gusti Allah kok ya ora sandadak wah iki gara-gara tidak wong golek suket wingi mboten ora kok tidak wong golek suket kok lha niku nek keri-keri niki jenengan jajan bebek goreng nang ngene Pak Wit Jalan Celep ngidul niku. Niku jejerane warunge lore warung niku kan tanduran brambang ning Dujo. Dadi wis ketutup suket-suket. Brambange Dujo kaya nek hitungan rugi ngono jan rugi kae. Ternyata usut demi usut iki sing duwe mutung. Sing duwe iki mutung nandur kuwi. Gara-gara nandur brambang agi arep api-apike udan kekum kae. Udan terus kekum, lah terus mutung. Niki jenenge ya ora gelem nampa marang apa sing dadi kersane Gusti Allah. Mula nek iman ramain iki jak sithik-sithik gampang mutung sih. Kecewa titik mutung ora dong nek kowe iki dadi kersane Gusti Allah. Dhek mutung kok. Wes urip karemu ra karemu. Seprene Dujo. Wadi sawah jembare kok ana tandurane brambang wis ketutup suket-suket kae. Wah, godhonge wis garing-garing ora mbuh ana brambange ora. Nek jejerane warung bebek kae. Wah, ombo semene imane mana dipikir. Ning ya tak mutung iki jan ra diungak blas. Man-man banget. Rak ya rasah mutung lah ki arep urip apik harapan panene sukses ya mah kekum udan. Radong mah udan, mah ngono iki jebul radong mah udan iki. Kok radong lah dong banget kok radong. Sing diudan iki dong banget, sing radong iki. Lha muni radong mah udan. Kaya jenengane awan kae nek omong edan tenan panase. Ku panas kok edan. Ora sing edan iki panase apa sampean? Lha panas kok edan tenan panase. Lah ngopo wong panas lah ngopo-ngopo kok edan. Lha iki jan ra umum lha ya sakarepe sing duwe. Iradahe sing duwe. Kuwi iki dadi iradahe sing duwe. Mula nek imane iki ora mapan, kerep protes, akhirnya hidup itu kurang iso semeleh. Kurang iso tentrem wong protes netepi kahanan sing ra cocok karo karepe. Lah niki kudu diimani barang sing kedaden iki wis diirada. Wis dikersake Gusti Allah kudu ngono kuwi. Wis ditakdirke Allah. Aja gampang emosi, aja gampang mutung.
Wis ra apa-apa wis dadi tegri Allah ning ngono kuwi. Men tentrem. Wa a'malul ibadi utawi pira-pira ngamale kawula iku makhlukatun dititahake lahu ta'ala keduwe Gusti Allah Ta'ala. Sementara ngamal-ngamale kawula niku dititahke karo Gusti Allah. Kile nafsirangan lho iki. Ngamal-ngamale kawula niku dititahke karo Gusti Allah. Ngamale, jadi ngamale iki dititahke. Lah pancingane ngamal Allah nitahke apik karo nitahke elek. Pancingane ngamal ana apik ana elek. Terus kawula dikon ngamal, ngono lho. Kawula dikon ngamal. Mula ngamale niku dititahke karo Allah. Ngeten nek jenengan radong, jenengan iki karo Allah Ta'ala dikai kahanan. Kahanane siji karo sijine beda ta niku. Dikai kahanan niku jenenge Allah nitahke ngamal. Kok nitahke ngamal nganggo kahanan? Allah bakal mancing jenengan kon ngamal, le ngamal jumbuh karo kahanane jenengan. Le ngamal mesti cocok karo kahanan kae engko. Werna-werna kok ya iki kok dadi ngamale werna-werna. Dipancing karo kahanan ki ya ana kalane kepancing iso ngamal apik ning iso kepleset iso ngamal elek. Nyatane kadang kala bapak-bapak ini mulai saka sawah jedhen tekan ngomah ming ana segotok ning Mejikom arep madang ora ana lawuh. Kamangka drom nek sing wedok iki ket esuk pamit rewang. Iki jam tengah 11 awan mulih sawah ana sego ora ana lawuh sing wedok rewang. Engko le mulih mesti engko tengah wengi. Niki jenengan dikon ngamal, mula ngamal iki dititahke karo Gusti Allah nganggo ngirim kahanan ten panjenengan. Akhire jenengan terus ngamal, nek ngenteni le mulih wis magang kaliren tekan bengi, nek pengen wareg ya gandeng di segotok tak gawe lawuh. Akhirnya terciptalah sebuah amal wujude gawe lawuh nggo madang. Semethiki lombok ngonceki brambang tambahi kencur titik. Karo dicolok bawang. Ngiris tempe bosok. Goreng. Rasah mateng-mateng entas dulek dadi sambel tempe bosok. Semriwing ya. Wis segane saka Mejikom rada jemek. Sambele tempe bosok, wah le mangan karo mangap-mangap. Semriwing enuk kae. Pas mangan mangap kae lar liwat langsung semaput. Langere sing semaput. Ambune tempe bosok iki. Enak siang. Makane nek jenengan paham tenan ngamal apik ngamal elek itu pancingane kahanan. Lah kok Allah minari jenengan nyikapi kahanan iku ajeng manggawe apik apa ajeng manggawe elek. Iki tergantung panjenengan le mutusi le ngekeki kebijakan. Kalih dombe lho. Wonten entek ya wis ora nggojo kaya nek model ngene iki. Kok mantenan dijok.
ora jog-jogan. Yusibu bakal ganjar sapa Gusti Allah atau ing wong sing taat bifadlihi kelawan kanugrahane Allah. Wa yu'aqibu lan bakal nyiksa sapa Gusti Allah al-asiya ing wong sing maksiat bingadlihi kelawan keadilane Gusti Allah. Anane ngamal apik ngamal elek niki dititah, sing le dititah ning kono Allah bakal ganjar wong sing do apik nganggo kanugrahane Allah, ning ya nyiksa marang wong sing maksiat nganggo keadilane Gusti Allah. Dadi nyiksa wae nganggo keadilan niki ra iso diitung utawa di kalkulasi nganggo persenan-persenan akeh sithike ngamal ngeten ora iso. Wong masalahe nganggo keadilan, oleh keadilane Allah engko donge siksa abot dadi enteng ya iso, siksa suwe dadi sedhela ya iso. Oleh kanugrahane Allah ngamal cilik dibanjar gedhe ya iso, ngamal gedhe rasidana ganjarane ya iso. Bab niku kanugrahane Gusti Allah. Mula nek wong niku ikhlas, ngamal niku ya mung sak kodar ngamal netepi apa sing dadi paugerane Allah. Ganjar ora ganjar wis kuwi ndeke Gusti Allah, wis ngono kuwi. Iki malah ati sing ikhlas tenan. Niku angel nek iki kelas elit kok iki. Angel nek golek sing ukuran tandang ki sekedar nindakake dawuh Allah diganjar apa ora diganjar kuwi wis urusane Allah. Wah niki wis dadi nek wong sing kaya keten iki kaya aku mung netepi dawuh Allah kok. Kancane takon lha golek apa? Ora golek apa-apa. Lha kok goblok timun? Ambo ya ben. Wah iki ikhlase dadi. Apa meneh ibadah sing magepokan karo wong liya biasane harapane dibales karo wong liya. Agi ning omah kuwi nyatane ngono kok saking dene ikhlase rong dadi ning omah niku. Kaya ibu-ibu misalkan tandang gawe sarapan, ngupakara gawean ngomah, terutama nglayani apa sing dadi kebutuhane sing lanang niku isih berharap kudune sing lanang ngekeki balesan kok. Cara bahasane ngumbahke gaweke pangan, gaweke wedang ngono kuwi ya harapane men sing lanang selalu ngekeki dhuwit ngono kok. Ra heeh. Engko nek wis ora dikeki kae terus memeng. Akhirnya mulai orang gaweke wedang. Lah kok ora ngiling wedang, duwite wae ora ana ngiling wedang. Mulai ra beres. Iki sing rada kleru ten iki niki isih butuh balesane wong liya. Sing lanang ya angger ora gaweke wedang, angger ora disiapi pangane ngono ya terus ora tau ngekeki dhuwit. Njaluk dite, Pak. Ngliwet ora gaweke wedang ora duwite wae njaluk. Iki karena wis lali karo akhirat. Nek sing kelingan ning akhirat ora ngono kuwi sing lanang kok ahli akhirat nyoh lho jatahmu. Telepok 100. Wampuh. Telepok 100. Sedina lho. Sedina 100 kok tletik. Karepe kon pira? Sedina 100 ki wis kepetung telepok kok ya bayare ya mung 100 e. Bar kuwi arep madang dilalae ora ana sega. Arep ngombe wedang dilalae rong gaweke. Kamoko wis bareng ngulungi 100. Ayo ora apa-apa.
Wong aku lek ngulungi 100 golek upaya Allah, golek ganjaran yusibu ben Gusti Allah ganjar. Mula lek ngulungi 100 niate golek ganjaran, ora niat ben diliwetke. Ora niat ben gaweke kopi. Ning men diganjar. Mula bar ngulungi 100 kok wedang ra ana nggodhok dhewe. Tambah ganjaran. Sing ana ning ngen wing ganjaran-ganjaran wis ben Allah sing ganjar. Ngulungi 100 oleh ganjaran, arep ngombe ra ana wedang gawe wedang dhewe oleh ganjaran. Arep madyan kok ora ana sego ya mususi dhewe ngliwet dhewe. Oleh ganjaran meneh. Ngono ki Pak, pokoke ngono kuwi. Rasah ngarep-arep ngertine sing wedok angel. Bojomu ngono kuwi, Mas. Ketoke pas mateng kae pas mati sing lanang. Lah saking ngeleh. Ning nek wong lanang ana sing ngene iki jan sip lho jane. Karena sing ana ning pikiran jan ngibadah. Aku iki mung butuhe ngibadah ora mung salat tok. Ngibadah ki ya termasuk ngekeki jatah sing wedok ngibadah. Ra ana madang ngliwet ya ngibadah. Arep njikuk sego piringe reget asah-asah ya ngibadah. Ngono kuwi pikirane ki mung ning ibadah. Sing wedok tetep do mencep-mencep sih. Sing wedok ketoke tetep ra ono. Ra ono sing ngono kuwi. Karena memang ora terkonsep tok. Maksude urip ki ora tertuntun untuk ngibadah. Nek uripe iki dituntun nggo ngibadah tak kira ya ana wong pantene ate arep ngibadah. Kamangka ngen-ngene wong urip iki kabeh penuk kae kok ya ora rekoso kok ya. Ning jebul ketemune mung rekoso. Walahu lan iku keduwe iki walahu lan iku keduwe kawula ayak kisah ing jenta ngakasah niku istilahnya ngakoni al-qadiyata ing pesten. Kudune kita niku gelem ngakoni pesten. Wong ngakoni ra ngakoni ya pesten iki mesti ana tur mesti kedaden. Ya to, pesten to. Lah sing do ra ngakoni niku ra ana wong liya nampa pesten. Ning kita niku ra pati ajudo. Niku sok do ra ngakoni. Kamangka wong liya ki nglakoni ngono kae ya wis nampa pesten. Misalkan sing sok kerep muni kae wong wedok ayu. Dadi pegawe. Wis ayu dadi pegawe. Kok dipek wong lanang elik nganggur gelem. Apa? Iki gampang. Wong wedok ayu, pegawe dipek wong lanang elik nganggur. Kuwi iki pesten. Ning wong liya sing nyawang wedokane kae sing goblok. Katarak. Wong ming dipek wong lanang nganggur kok ya tak mat-matke sing lanang kae iki ya ming elik lho. Kok le gelem. Lah iki jenengan iki padha karo protes marang tinakdire Gusti Allah nggo wong liya. Lah ya sakarepe wong kaya ngono kuwi iki Gusti Allah sing nentokke kaya ngono iki Gusti Allah sing jodohke kok jenengan ra trima. Ra trima kok nggo wong liya, kek wong liya iki sing negdirke Gusti Allah ji. Kerep jeneng warga kae do grendongan ngono. Le goblok timen gawe wahyu kok le dipek
Wong lanang nganggur gak mengelik kan. Kok ya gelem. Gak kae iki sing lanang kok rada ireng kae wong endi to kae. Kae sing kidul kan dingen-ngen. Maksudnya di bayangan sapa ya kae. Gak kae sing lanang kok ireng kae wong endi. Wah, lah wong ora ngerti semeneng wae ora apa-apa kok. Ora ngerti jebul sing lanang elik ireng lemune nganggur, sing lanang sing wedok gedabikan ndak dina mbut gawe dadi pegawe. Pun hasile iki akeh sing lanang. Lah sing lanang ki ning Kalimantan karo ning Sumatera ndek investasi sawit kok yo. Kalimantan kuwi 4 hektar, Sumatera 6 hektar kok. Mula ketoke ning kene nganggur sorang sarungan kae gleleng. Sing wedoke wedi banget kok ya. Ini bayare pegawe kene karo Kalimantan 4 hektar, Sumatera 5 hektar lah ya 9 hektar sih sawit ro karet e. Padhake duit to. Ngerti-ngerti mengungak rekening mlebu ngono nek kono wis nandur anak buah barang sih. Ketoke wagu kae ning jos. Sing nek nggo klambi dilebokke kathok kuwi ketoke mah ra ndi apa-apa. Mah ra ndi apa-apa. Iki ketoke mah ra ndi apa. Termasuk takdire Gusti Allah niki sing perlu jenengan pahami wa ayu lam lan yento ora gawe lara sapa Allah atifla ing bocah asagira kang isih cilik yaumal kiamati ing dalem sesuk dina kiamat bila zambin kelawan tanpa didosa wala khotiatin lan kelawan tanpa dikeluputan. Tur nek ana bocah sing isih cilik sing urung duwe dosa urung diluput cara ukuran fikih bocah urung balek. Bocah urung balek iki kok ngantek mati, maka bocah iki murni ora bakal disiksa. Langsung swarga. Bocah cilik sing urung balek mati niku langsung swarga. Karena memang posisine orang duwe dosa, orang duwe keluputan. Karena urung balek. Dadi ukurane balek niku ya nek cah wedok pokoke saurunge tau haid. Iki cah wedok urung haid kok mati, wah niku celengan mesti swarga. Cah lanang kok umure niku di bawah 10 tahun. Dadi kurang saka 12 tahun lah. Di bawah 10 tahun nek cah lanang mati swarga ya Allah wis janji wis dadi satu takdire Gusti Allah niku dadi takdire Allah bocah sing isih cilik ora didosa ora dikeluputan karena urung balek ning kiamat ora bakal disiksa. Iki bejane wong tua sing dicelengan duwe tahu ora ning tahu duwe anak isih cilik wis sedo, lha celengane jenengan iku. Sesuk nuntun jenengan ing swarga. Kula anake nika. Mula kula nek kon ning swarga dhewe gemang. Lha pripun ya kudu karo bapak ibu kula wong anane kula ki liwat bapak ibu cih. Dadi bapak ibu kula ya kudu ngeterke kula ning swarga. Lah ra dadi penuntune wong tuwa to. Niki. Lha ya aja terus ditekak. Ora iso ya ditekak. Tak nggo celengan tak tekak kok. Kok terus ditekak. Ngawur.
Ngawur seneng. Kembali ke bahasan takdir, mati urip ki apa aja sing nekdirke iki agi Nabi Yusuf cemplungke sumur kowe nek ditakdirke ora sedo ya ora sedo kok. Ya agi sing do nglalu kae nek ditakdirke urung mati ya ora mati sing kok. Dadi aja kok ngreka. Pokoke iki ming mlaku netepi apa sing dadi peparinge Allah. Lah kabeh dadi kanugrahan jenengan di putra isih cilik kok sedok ya sudah niku takdire Gusti Allah aja disedihi nemen-nemen dadi celengan swarga wae. Ya nek sedih-sedih ning ora nemen-nemen kok ya. Wong niku ki swarga. Niki iki lho aturane. Bocah sing urung balik orang duwe dosa, ora duwe kelumputan ning dina kiamat ora bakal tampa siksa. Karena urung balik. Kepenak banget iki ketoke remuk iki engko. Wis ketuan kok nek iki. Kok ngene kok urung balik. Wis kedaluwarsa. Kok ngene kok ora ndek dosa, ngumplek-emplekan dosane. Kaya anu. Lah terus piye? Nek kaya awake dhewe iki terus ndrekil, greteh karo ndrekil. Ngurangi dosa, nggogroke dosa, nablek dosa. Adi ngurangi dosa ro nablek dosa niku lakune kaya ngendikane Kanjeng Nabi. Fasbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Tututono elekmu nganggo apik, mongko apikmu bakal busak elek. Mula nek kaya awake dhewe iki sakniki ming ndregil seneng nglakoni apik nggo busak elek. Niku wis dadi motivasi. Ngaji ngopo nggo busak elek. Tekan ngomah kok sing lanang kerok ana mbokne. Ya siap kena tak nggo busak dosa. Wangen kae. Ya ming mbahane ra omong kok iki. Mulai ngaji kon ngeroki kok ya siap. Kerok ana mbone kesel. Ngono ya pabuangan nek sing ngono kuwi. Lho Bu, bapak-bapak tenan nek jenengan paham yakin urip niku nek di ngelmoni kepenak ora angel. Nek kelas-kelas kita sing sepuh-sepuh ki ya seneng nglakoni apik nggo busak eleke. Niku wis ora usah gubris kahanane wong apik apa elek monggo-monggo dudu urusane ming mengke nek ketemu sing elek kowe goleke ganjaran wujude memberlakukan ibadah jenenge amar ma'ruf nahi mungkar. Tur nganggo rahmatan lil alamin, nganggo keasikan srawung, nganggo kenyamanan bergaul, ora kok marai loro ati, ora kok marai nyelekat-nyelekit ora. Kita serawungi dengan nyaman, kita serawungi dengan baik. Sing ten niku mengke men iso berlaku amar ma'ruf nahi mungkar. Niki sik bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Paringono kita sedaya ya Allah kanugrahan sehat waras lahir batinipun ya Allah. Tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun, paringono kanugrahan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ibadah. Dadosna ati kita ati ingkang ikhlas, ati ingkang sabar, ati ingkang tansah saged dipidhipi wonten ngarsa panjenengan. Paringono rejeki ingkang keberkahan, ingkang jembar gangsar, ingkang manfaat faedah.
dadosna keluarga kita ayem tentrem, gesang kita ayem tentrem ya Allah. Anak putu saleh salihah ya Allah, paringono derajat pungkasan husnul khotimah, selamat saking balak wabah musibah. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.